puncak pangambil Begawan Sakti bakal ngambil dapat orang pun si Pak Lungguin si Begawan Sakti bakal wani kawan pemerintah negara si dia sama bosan borok kalongan bola balik dekat di punyuk di kewan gajahmu saat disari manungso dia sama dohat no bubaku rumah no bubik ojo melewak sakit balik batik Begawan Kawolo tekan ngarep waktu ke semua lori irong gajah sering lari Sikor ngabot joko
Sunang loma nikmat lagi nikmat
jagat lho ya ingkang ngomong sepisan aja nganti lali ngagungake rasa puji syukur nang jero marang korbaning Gusti ingkang akan jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala kene wis kepareng manibarke berkah nikmat sempat sehat selamat saengga aku kelawan kowe kabeh para brayat agung duwe jolaras Indonesia iki wijil saka Karanganyar Jawa Tengah ya iso ngabiyantara sowan ana ing wewengkon Desa Parajekan ana ing Kecamatan Sukorejo ing Ponorogo Jawa Timur. Oh, ngono ya ya. Muga tanggo berkah nikmat sempat sehat selamat. Sange awake dhewe iso ngabiyantara sowan sempat tegese apa sing dadi kersaning para panitia para warga masyarakat sing disepuhi kelawan panjenengane Bapak Kepala Desa ana ing Parajekan tanggal sing dikersakne panjenengane Bapak Timbul SAP minangka dadi songsong agung pepayung ana ing Desa Parajekan awake dhewe longgar awake dhewe sela wekasane bengi iki awake dhewe ngabiyantara sowan dua tanggal menjadi pilihan dening menjane bapak-bapak panitia utamane Pak Kepala Desa. Oh, ngono. Nek belaku Pak Lurah ki nek pokoke ora tanggal 1 ya tanggal 8 no. Oh, ngono ya ya. Lah awake dhewe longgar tanggal 1 ing bengi iki awake dhewe iso ngabiyantara sowan yen ngono tanggal 8-ne kosong. Ora. Tanggal 8-ne delalah bar didhawuhi didilke karo penjane Pak Timbul SAP aku entuk telepon saka Maguhan Kecamatan Sambit Ponorogo. Oh, ngono. Makam rembug dadi nah insyaallah tanggal 8 ing wulan Mei awake dhewe sowan ana ing Desa Maguhan Kecamatan Sambit ing Kabupaten Ponorogo. Oh iya. Nang Ponorogo meneh, heeh. Ya. Ini jenenge nikmat sempat sehat. Alhamdulillah giyak-giyak awake dhewe diparingi kesehatan sehingga iso secara maksimal anggone menghibur kabeh para warga masyarakat sing haus hiburan utamane ning Parajekan jalan wis suwe kene iki ora nek wayang no. Oh, ngono ya. Ya. Selamat alhamdulillah mendarat ana kene pas magrib mau. Awake dhewe diparingi keselamatan ini Gusti Allah Subhanahu wa taala tanpa ana arangan sami japa sehingga bengi alun-alun sumringah menjadi lautan manusia untuk bersama-sama kembulanian kawan para warga masyarakat ana ing Parajekan nggone nganake bersih desa resik desane resika desane resika sing nggoni ada saka Godha Rencana ada saka Sengkala wakasane Desa Parajekan dadi desa ing babatun toyibatun barawon gawur kemahri pahloh jinawi kata-kata rahajo ora sandang pangan karsata papan ada saka bencana alam digampangi lan golek rezekine lancar dawa umure sehat awake kang sarta diparingi selamat donyane diparingi selamat akhirate Allahumma ya rabbal alamin pancen kaya ngono ya yo disiwona walaupun dalam Al-Qur'an dalam kitab suci lain tapi ora ana tulisane he menungso kowe bersih desa ora ana niki wujudake adat istiadat sing wis lumadi ana Nuswantara mergo Indonesia utamane wong Jawa kuwi wis duwe budaya. Oh ngono ya sakurunge agama apa wae mlebu ana ing Nuswantara wong Jawa dhewe wis duwe budaya asalkan tidak bertentangan dengan ajaran agama. Mari kita lanjutkan. Kok nek gelem goleki gelem nliti kanthi hormati wong bersih desa kuwi ya kok padha karo nindakne saereating agama Islam. Oh ngono. Mergo iki kanggo sono bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa yang telah memberikan malimpah-limpah kenikmatan tumraping para warga ana ing Desa Parajekan diwujudkan dengan adicara bersih desa untuk sarana bersyukur kepada Tuhan Yang Maha Esa. Oh, ngono ya. Luar biasa ya ngono.
Kula bengi iki jumbuh kelawan kersane panjenengane para panitia utamane panjenengane Pak Kepala Desa Timbul SAP. Ya. Pirang-pirang dina ora iso turu mergo pirang-pirang dina kene iki udan. Oh, ngono iki alhamdulillah pas bengi iki dipun paringi tingkas bulane iso sumebrak padang sumunar madani ana ing alun-alun Sumringah. Oh, ngono ya. Ya. Wis sampe dawuh muga-muga apa sing dadi niat lan hajate para warga masyarakat ana ing desa Warajekan kene kinabulan dening korbaning Gusti ingkang ngakalya jagat ya yuk. Amin. Ya rabbal alamin. Warajekan saya manunggal, Warajekan saya bersatu, ya. Gotong royong menjalin silaturahmi. Kene iki ora ana cerah, ora ana bubrah, ora ana bubrahe paseduluran. Wis rukun, wis guyub, dipertahankan, ya perlu di semangati utawa ditingkatkan. Oh, heeh. Manunggali kepala desa kawan perangkating desa, uga lembaga desa. Ya. Lan di sengkuyung kawan para warga masyarakat, para karang taruna, karang taruni dadi siji bisa mewujudkan desa Warajekan yang selalu nggodali persatuan dan kesatuan. Iki sing perlu dicontoh, iki sing perlu dicontoh. Kula ora akeh ora muka babagan kerukunan, babagan persatuan dan kesatuan nih. Ana ing Warajekan kene kena nggih contoh, kena nggih tulodo guyub rukune para warga masyarakat lan perangkat desa. Hebate kaya ngene, kula kanca-kanca tepuk tangan buat desa Warajekan. Ya ngono ya, heeh, dasare Pak Lurah piyambak ya sepin pamrih ramein gawe para perangkate desa, lembaga desa yang mendukung apa sing dadi perintah program-program saka panjenengane Bapak Kepala Desa. Ya. Ngono ya ya, heeh. Agek iki lho nek aku ngerti. Perkara apa? Sing duwe alun-alun biasanya kabupaten. Ngono heeh. Kota iki duwe alun-alun. Lah iki desa lho. Desa Warajekan. Sak ngertiku, lagi desa Warajekan iki sing duweni alun-alun sing hebate kaya ngene, jembare kaya ngene, bawera kaya ngene. Oh, ngono. Dadi go wayangan wis nggone ora bakal kekurangan. Oh, lah iya kula gandeng duweni alun-alun sing kaya ngene iki. Iki nek wayangane setahun pisan iki kesuwene iso iki seminggu ping pindho apa ping telu ngono dadi. Ngono lapangane yo kaya ngono wae. Wah, iya. Alun-alun lho ya, heeh, alun-alun. Iki biyen aku mau sempat ngobrol-ngobrol karo panjenengane Bapak Timbul SAP ana mburi kono. Iki biyen kaya dene lemah sing ora terawat. Oh, ngono ah. Buat-buate saka kerja kerase kepala desa disembuyung karo kabeh lapisane para perangkat desa, lembaga desa lan masyarakat ditekakne uruk sing pirang-pirang atus truk uruk ini sehingga saiki dadi papan sing hebate kaya ngene, bawira jembare kaya ngene. Oh, ngono. Kaya ngene iki tanpa kerjasama, tanpa ada persatuan dan kesatuan takeh isane kelakon. Pancen kaya ngono ndro. Pakai nggon transit sinden. Lho, iki digekne anyar karo Pak Lurah. Oh. Kula jate sik rada mambu mau. Oh, ngono. Didadakne, nggih dandan sinden. Kowe pas wayangan kudu dadi. Kowe ngerti jedinge lho, urung dadi. Urung dadi ciduke ra enak. Oh iya, heeh. Yang luar biasa lho kaya ngene iso dadi desa percontohan. Desa-desa liyane iso duweni alun-alun sing hebate kaya ngene kene kegiatan apa wae.
UMKM yo iso berjalan ana kene, Gus Rana silaturahmi, uga kanggo srana olahraga ya bisa nak. Ya multifungsi. Ya yo saurunge ngaturke maneka warna. Ya ngaturaken Sugeng Rawuh. Ya. Iki mau aku wis didhawuhi bahwasanya PLT Bupati Ponorogo menjadi Ibu Hajah Diarita SH rawuh mergo ana kepentingan ana Jombang. Wong menawa keparang rawuh anggota DPRD Dapil 6 Kabupaten Ponorogo. Ya Wong menawa keparang rawuh, kabeh diundangi nduk karo Pak Lurah. Ngono anggota dewan diundangi engko aja rawuh. Lek rawuh iki ketika acara kaya ngene iki ya rawuh. Rawuhe lak perkara acara kaya ngene iki luar biasa ketok jajane. Ora kok rawuh iki mung golek swara, golek diting dan lain-lain. Kayak kepala sing jenenge anggota dewan iki rawuh ning acara kaya ngene ketok jajane kok. Ngono lek golek diting diwangi awan bengi mara bareng adicara kaya ngene diundang orang-orang kan ya dadake cekala mangsa dadi rerasanan. Ya Warga Pincan Sukorejo. Ya uga kepala desa Kecamatan Sukorejo. Ya sekretaris desa Kecamatan Sukorejo. Ya kepala desa yang jelas tuan rumah. Ya perangkat desa, ketua ATP PKK Desa Prajekan, ketua BPD, ketua LPMD lembaga-lembaga desa Prajekan, ketua RT se-desa Prajekan sedaya warga masyarakat ana ing desa Prajekan. Sakmenten kathahipun iki namung saking desa Prajekan nggih, Pak? Nggih. Kanten sing saking desa Jopo enten mboten? Mboten. Desa Jopo enten? Mboten. Ora isin to sampeyan, lurahmu kok tanggap dhewe ngono kuwi. Kok jaluk ditanggapne wong Prajekan. Desa Jopo mboten enten. Ya sok ben to. Bentenan kok. Ngono neng Meguran sambil terus bulan apa meneh yo ning Ponorogo meneh. Ya Mbak nuwun lah. Nek Ponorogo ki nek perkara pecinta wayang wis ora kena diragukan. Sinom lho, aku mau sore karo nunggoni apa sinden do dandan aku orek-orek lagu Sinom saya persembahkan untuk Desa Prajekan. Oh, ngono. Ya bengi iki acarane apa?